Nanging aku njaluk bebono. Apa bebanamu Cahayu? Ndang ngomongno tak turuti. Berantane po Kakang selak ora tahan. Aduh, selak tahan. Paling ora iki sida muncul karo Tronjol Jaya. Pil kita, Mas. Astagfirullah. Astagfirullah. Tangkur boyo kok, Bang. Aku njaluk Apa? njaluk bebono. Apa Cahayu? Aku njaluk digawekne Anak. anak sewu. Alhamdulillah. Nyon ngapunten Dik Yusuf. Nggih. Kersa sambatan. Purun. Lah iya gawe anak sewu. Ning anu, Pak. Ora nyambat ora kelakon aku. Ngapunten Pak Lurah. Pripun? Kayake nek niku pun powel kok. Mas Ya, Yusuf, ora kok ya. Mas Yusuf carane nuwun sewu lho, Mbak. Nuwun sewu lek Dek Niken niku mboten purun gadah keturunan. Oh ngono. Ning kula gadah carane bene Piye? niku saged gadah keturunan. Heeh. Carane piye, Mas? Carane Mbak Niken iki diurutne. Jonggrang. Oh. Diurutne. Diurutke piye? Ya song RT 1 pirang dina. Bangun, digilir. Ngawur. Dipijet, Nduk. Gosek, Kaya gosek. kambing. Nek penjaluk anak sewu ki nek kira-kira sing gawe sambatan iso. Ning apa ora mesake dalane? Heeh. Untuk Iki anu kok maling sanes. grendeng tok. Astagfirullahaladzim. Aku njaluk digawekne candi sewu. Ha. Sewengi kudu dadi. Candi sewu semengi dadi Iya, Bandung. amarga tresnaku marang sliramu Cahayu. Entenono bakal teko candi sewu sesuk-esuk itungan deh. Ayo Mas. Oh, coba. Ana timbang englang jagat nyangking pokor kencah isine do ngoteh tulak sandang kelawan pangan ya iku bagéyan nipun wong melek sabarna rimo Dengan kuasa yakti
dayang rasaning ilmu winarti den sawung sekarma copat mastawa sarasane widadaning kasampurnan raracikaning rasa kulinakna kang satuhu sartane pralebdana Astungkara sidam sikaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra awurgensang marudayang mak-makpong Bobolong kali codhe sapa sing gawe punapi Adi Guru Paduka Ngadi Pramesti Bathara Guru ngawe ingkang raka ing sidik pangudal-udal keparing ingkang raka nyadong dawuh timbalan Paduka Ngadi Pramesti Bathara Guru Adi Guru Manikmaya Kakang Narada mesti kemawon minangka jejering kami tuwaning Kanjewangan Suralaya Paduka Kakang Resi Kaneka Putra tartentu sampun mriksa kelawan punapa ingkang dados legetan manahipun ingkang rayi pun manikmaya Kakang Adi Guru Kadiwaran sampun wonten tigang candra kalenggan sakmenika wonten sak madaning Kanjewangan Suralaya karaos gawa panas utawi gara-gara ingkang sumundul ing ngawiyat Kakang Narada mbok ulun naturi paring priksa mangasanipun panjenengan ulun Kakang ulun naturi paring dawuh jeneng kita Kakang Resi Kaneka Putra babar pisan Wedarna menapa to ingkang dados sababipun lan darunanipun menapa wonten ing Kanjewangan Suralaya ketaman gara-gara kados mekaten Kakang awurgensang marudayang wak-wakpong Adi Guru kula nuwun sewu Adi Guru Paduka menika minangka jejering nalindraning para Jawata dewaning para dewa mesti kemawon Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika nanggih priksa mesti kemawon priksa dhumateng mubah musing kawontenanipun para tita jernyatanipun menawi ingkang raka ing sakmangke medharaken atur wonten ngarsanipun Wang Adi Pramesti Bathara Guru sami kemawon kula menika kaya dene nguyahi segara lho Di sampun ngantos ngibaratipun ing sakmangke ugi wonten tetembungan kebon usugudel ing atasipun Paduka menika nalindraning para Jawata lah kok teka nyuwun mriksa wonten ngarsanipun kami tuwaning Kanjewangan menika saru dinulu menawi dipun midhangetaken para Jawata sanesipun Kakang Narada ngibarat tiyang ingkang damel cangkriman tumuli kedah wonten ingkang ambatang cangkrimanipun ingkang rayi malah Kakang Narada ulun suwuni paring dawuh wonten ngarsanipun ingkang rayi sejatosipun menapa ingkang dadosaken sabab gara-garaning Kanjewangan Kakang dalah iki Adi Guru iki menawi tetela dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang raka badhe medharaken inggih sayekti wonten ing Madyapada wonten telenging negari ing Lesanpura menika wonten pamuthaipun salah sawijining putri inggih menika garwa Prameswari saking garwanipun Sang Prabu Setyajin nalindring Lesanpura inggih menika mboten saking-saking namung Dewi Wersini ingkang sakmangke ngandhut jabang bayi yuswanipun sampun Sapta Candra tumuling sakmangke badhe alampah siram jamas nanging ngemanipun Dewi Wersini ngadhek kekudangan piyambakipun purun nindaken siram jamas waton anggenipun badhe nindaken siram jamas menika saderengipun nindaken siram jamas menika danite wujudipun inggih menika Sardula Seta tumuli
dipun beta mubeng wonten ing alun-alun negaring Lisanpura. Menika ingkang damel gara garane Kayuwangan. Kamangka nuwun sewu. Sardula Seta ingkang dipun suwun dening Dewi Wersini menika mboten Sardula Seta limrah, nek Sardula Seta lumrah mawon pados wonten ing kebon binatang menika kathah sanget Adi Guru. Inggih Kakang. Nanging ingkang dipun suwun dening Dewi Wersini menika Sardula Seta utawi macan putih ingkang bisa bangkit tata jalma. Menika rak dados bingungipun Dewi Wersini, dados bingungipun Sangya Nalindra miwang para kawula wonten Maraja Negari Lisanpura. Nanging mugi dados ning kawuningan Adi Guru. Sayekti anggenipun Dewi Wersini ngandhut jabang bayi menika. Jabang bayi ingkang den kandhut dening Dewi Wersini menika samangke menawi sampun lair wonten ing Madyapada nyumurupi gelaring jagat eseming rembulan. Menika bayi menika mangke mbeta wujuding kanugrahan kengaran wahyu katentreman lho Adi Guru. Tuwin sembah niring ulun kapurpuri sang amarba ngerat mring sahananing kang mring sananing kang mring kanan siing dase Astungkara sidam sikaring bauna langgeng babar wisan Kakang Narada sampun ngantos Kakang Narada dadak ketayalan tumut-tumut cawe-cawe perkawis mriku. Liripun kados pundi Adi Guru? Sabab panjenengan ulun piyambak ingkang badhe momong mandhap ngemong lawan jagatipun si jabang bayi. Awit panjenengan ulun ugi sampun nambi titipan saking Gusti Arya Loka wujud gendhoga isi tirta wahyu katentreman. Mrenging sakmangke badhe kula jamasaken wonten raganipun jabang bayi satemahing sakmangke badhe mbabar katentreman. Inggih. Ingkang prayitna ngantos atos Adi Guru. Awit yangke badhe gayuh kamulyan mriku, gayuh katentreman mriku pacobanipun kathah sanget. Inggih Kakang. Nggih. Inggih namung ingkang lekeng sithik pangudal-udal. Ndherekaken kelawan tindak Jengkar Paduka Dewa Ramesti Bathara Guru. Mugi-mugi saged sembada Kang Jinangka jumbuh, Kang Ginayuh Basuki Kang Kasti. Rere sarta palwarting ranu
Awigna mastu Bromo Sidhem silat mringwang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinambung langering wilebes tumakse lestantun lambahing budha jinatur tutur katila tetula-tulat mring rabding parabdya binisuda trengkang dinama-tama pinardi manglurta mangya tekap wasananing gumita tawang renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggunggung sang pawengkata sigebyar dumadining wayang Purwa purwakaning kandha linarik nuntung basa duwe kuna ngemusara sayen narsaya karaos mula sarwa ngrasa wani ngundiri rasa rumangsa anggur mangsa nulun jalma wilukaca Jarwe usul nanggung jang carita lebet wis kagelaran jroning pagelaran. Ya Gusti Jati amriksani pagelaran inggih Purwa, Surya, Candra, Daru, Yewang Kartika wis kinurba kodrating kawasa. Sahari ratir Hangidri Bawana perwatening Daksina gilir kemandi. Temat dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Todung lantang kartu mangkar toyo sinirambun toyo Jawa pating kerembyah dadi padheng kutu-kutu walang katungga Purana yang Burana dadi beranan tanpa wicalan padang tarwanges sinari sang Hyang Renanging sumur bawani jagat munggung jagat wetan duk munggup-munggup munggung kalingan mukir abang merkangka lamun gagsayan dilan-dilata bumi saya dangu sumurup sang Hyang Arka kados sebelah kanan kiring abang ismu jenar kabar bawan sinari sang Hyang Basanta tanem tukaton ijo royo-royo amangku gundung ingkang biru moyo-moyo bojong gunung kinemelan kendanu kasiling marabancana lenggat lenggur nganti kaya gunung Mangkuda Mega tanpa tawis dangu soleng kawula dasi dina warsa anggupaya buka garap begal sawahe anglo sira datana pedhoti sinambi sesendonan sesindenan mingkul garul kuwi anggere raja kayane
Sawanana pirembagan Samurwangi. Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat. Dunung ing papan lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya bunyata. Para pundur kukuwung parandir datan wonten ing kamadhani kekuwung ing praja negari ing Swela Bumi. Ya sinepat praja negari ing Swela Bumi. Apan cara karo pambenganing kandha sarating mangke krana negari ing Swela Bumi dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasapantaya benawi tinampi ombak samudra binang langu kang tanpa wakut. Pegating maninggal kapantok uruting Cakrawala, wane-wane cakrik wong wisik samane kineping jurang corong kinepung gua sirung. Kinarya swing peksi lawet miang sarang burung. Wonten ugi pasisir andher sasana jembar kebeganing pasir gumlaur garis pinggir. Tanem tuang rembuyung raya-raya karang kitri rawir-wiron kula bumi subur pasiten mawur. Sadengaten andur tangkar tumangkar kawiryan dadi gunung-gunung bebanjengan ngrangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya mijil saking sendang-sendang bening tirtani. Iline pinara para plaine tinampi wadhuk bendung-bendung kinarya hanggelani sawah nyawang pategalaning nara kesma. Mokal panguling tetani bebasan datanana bumi sanjeng kanggo sela. Sedotunan brangkang murakabi. Pandya Bathari Siragar pasabinan yayarukmi sarikang pinangka pratiwi. Pategal nggo pulijeng karo buyu gedhongane. Ambek kowe nganti kaya manglung dandi. Polo kewendhem, polo kesimpara, polo gumantung sadotan kuciwa sinawi. Tukulan kemawe kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya iten sansaya ngrembaka. Lamun jangkap glaring bangunan, lamun wanci sarep suri samya mulih marang kandangi dewi-dewi. Tatanana carane kandhang angguran jeng palang labet tebe saking tindak Durjana Juti. Samya sayek saeka kapti. Akar ulun nusa bangsa tuwin negari Swela Bumi. Wanaga ngimbang gunung anggung rengsa melestari ron tumurun arah tumerah sadidadi huruk-hurukaning lingkungan langkung-langkung lamonta tinali disampun samya sampeting sanggeban saben tebe saking tindak sansaya sinansaya winada widwanane mumat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan sejatining jejebahan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karo sambabar karya kenging pinasake negari ing Swela Bumi nalika semulagi manjing marang jaman Cana. Panjang kunjung pasir pawukula jinawi. Gembah ripah karo tata-tata Raharja. Dasar guru kang gedhe bori padhang jagate dhuwur kuku setor tadoh. Kunjarane turata kasusuring manca praja. Lah sinten to wau? Anangge wujud Nalindra Yaksa. Yen ngandika nalika semanten nata ing Swela Bumi nengge jejuluk Sang Nata Prabu Turangga Yaksa. Nalika semanten anyarengi dinten Respati wancine Tabunawa Sang Yaksendra Kala Yaksa ya Sang Prabu Turangga Yaksa kepareng miyosini waka wonten samadane kedaton lenggah dampar sinasatya semek babut permadani. Prabu Turangga Yaksa ya Prabu Kala Yaksa tuhu Yaksendra Sekti Mandraguna tantedas tapak maluning mandhe sisane grinda tanapi tedan kikir goro sembada ronggah-ronggah lir prabata siwi netra mencorong kaya srengenge kembar tutuk menga kaya lawange guwa grana mungal kaya canthi ing palwa waja ngrangah kaya rajek Trisula jatha modot kaya pedhang linigan alis ketel ambita mati idep nyerodok kaya wuluning landhak arawis brengos tepung gelang rikma gimbal den modal madul nganti kaya gunung kemul mendung gedhe kaya grumbul wuluning asta kaya singgang suku bergagah yayah bangka tingtal yen ngendika swara kaya mledhosing gunung yen watuk kaya gluduk wahing kaya gelap ngampar
yen guyu kaya grojogan sewu. Lamun wampak galia kaya gajah suku mancat bantala dadi hara kaya lindhu pakempa. Yen ngendika idune muncrat nganti kaya udan riris. Lah sinten to ingkang kepareng caket denira mangarsa. Panenggih punika tetuangganing praja negaring suwela bumi. Ya pujangganing praja negaring suwela bumi. Nenggih Sang Begawan Guru Yaksa, ya Sang Peneban Guru Yaksa. Mung Pandhita Wasis Waskita ngesti ugi apaesyasa. Nalika semanten den dadosaken tinanggulanging praja negari ing swala bumi. Jagat denir mangarsa nenggih pepatih Yawarangka nata dalem negari ing swala bumi. Nenggih Sang Rekyana Patih Singa Mulang Jaya, ya Sang Rekyana Patih Tambak Yuda. Mangruk miring Sang Hyang para kawula tidhem permanem tatanana bane walang alisik. Sang Nata Munggung arsa medhar sabda pangandika. Nadyan kudahan tatana ngubah samirana tatana mampah. Kabeh arsa mung swaraning mradungga mbang-bangling maranggana. Sigra wurmani pangandikan dada kumangling wijining pandika. Nalika semanten Sang Prabu Turangga Yaksa ing dereng kawedharing lisan mangkuning para kawula cara samya kang sepi sowani. Sedeng Nalendra Angin sesio amatur Prabowo
Sritinon neng pasewakan busana maneka warna Sepa Puspiteng Udyono Miang Mansra Sarwa Rukma Rangkeng Manik Narawaka Obra prabanya kang sumirat kenyaring teca laliwaran lereki alat sisiring dadet wimbo kekanda amrek mi Tiupeng ma roto mondo saparan mangambar pongas Wong Titian Kalarutra Maspati Raja Dewaku ya jagatku ya donyaku ya amalku dhewe ora mangkota dhisik pate Singa Mulang Jaya ayo ndadekake kaget bakanira sipate Singa Mulang Jaya sira ndak piji ana ngarsaning manira Pate Singa Mulang Jaya. Nuk ning Dewaji semban kula.
Paduka Sang Dewaji amiji piswanipun ingkang ngabdi kepatihan sinuwun. Ing jawi sanget kuatosing manah. Pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras. Nangsan kula wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan Dewaji semban kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada Prating Delahan sinuwun Prabu Turangga Yaksa. Sinuwun Prabu Turangga Geni. Yo katiparan kowe kuwi tak percaya dadi batal wakiling Sun Pate Marata Dyagi kahanan tata rakiting kaprajan negara ing Suwala Bumi. Marata Dyagi aturna kelawan panjenenganing Sun samendhang aja kanthi kengkarempin Pati Singa Mulang Jaya. Menawi padukan dangu batata rakiting kaprajan Dewaji tartemtu sadotan badhe nguji wani. Para kawula samya sayog seka kaptya karuring nusa bangsa tuwin negari ing Suwala Bumi. Mandhapipun dumateng sanggih para prajurit ingkang boten kendhat anggenyo tansah gladhen ulah kridaning aprang. Sawanci-wanci paja paduka tempuh parang moko tartemtu boten badhe anggepok punca paduka. Ingkang ngabdi kepatihan remuk kasawarna putung sewangga kabandhemna kaunuk-unuk niki. Yo Pati Singa Mulang Jaya ora liwat prayogakna kang dadi sowanmu. Kawula nuwun sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang ngabdi kepatihan sinuwun. Nuwun mangke Bapa Penemban. Sawise ingsun miji kelawan rawuh Bapa Penemban Guru Yaksa. Bapa Penemban. Aku ngaturake pambagyara harja kunjuk ana ngarsane Bapa Penemban Guru Yaksa. Bapa Penemban. Astunggara sidam saring bawana langgeng. Iya. Kawula nuwun nggih anak Prabu. Paduka anak Prabu Turangga Yaksa miji dhumateng wiswanipun ingkang Bapa pun Guru Yaksa nggih. Pambagyara harja sampun ingkang Bapa tampi karya bombong dasmanahipun ingkang Bapa. Boten langkung kula ngaturaken mudya pangastawanipun ingkang Bapa mugi kunjuk nggih. Bapa Penemban iya. Wis tak tampa gawe lega-legawaning atine Prabu Turangga Yaksa. Bapa Penemban. Ora liwat prayogakna anggon Paduka Bapa Penemban Guru Yaksa lenggah rawuh ana ing Raja Negara Suwala Bumi. Bapa Penemban. Nakna ninggih Angger Prabu. Angger Prabu Turangga Geni. Angger Prabu Kuladara Geni. Anggenipun miji kelawan maraptanipun ingkang Bapa. Sampun boten kirang prayogi nggih. Mesti gawe kaget sotane Bapa Penemban Guru Yaksa teka wektu dina samangga iki ndak piji rawuh ning Raja Negara Suwala Bumi. Bapa Penemban. Marga akeh kewajiban kang bakal tak aturake sartane wektu dina iki. Kaya-kaya wis ora kuat ngempet kegembulaning rasaku. Mula keparengno aku arep medhar sabda pangandika manem Brahma wigatining pasewakan. Bapa Penemban. Apa kira-kira Bapa Penemban Guru Yaksa saguh midhanget kang dadi aturku? Nuwun sewu anak Prabu. Ingkang Bapa menika ingkang sampun minangka sampun dipun dadosaken jagat tuwak wonten Praja Negaring Suwala Bumi kula ingkang den sepuhaken tartentu kula sagah nampi pangandika Paduka anak Prabu Turangga Geni. Pramila gandeng ingkang Bapa sampun prapta wonten mriki. Kula suwuni dawuh wigatosipun menapa ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun nggih anak Prabu Turangga Yaksa. Anak Prabu Kuladara Geni. Leng-leng ramyang ingkang driya liriwang candra kasawangan sumu ing das katuh
retan limut kapyarsaning rojit param reming driya nawung kakawung ing Hyang Wisesa Wong Titian Kala Rudra Maspati Raja Dewaku bujleng-bujleng iblis lanat padha jejegan ya bapa penemban Guru Yaksa yaktine nggonku nganake pasewakan aku mung arep ngrembug aku ki wis mataun-taun madeg nalindroning praja suwela bumi nanging kena ngopo aku durung bisa mengku kalawan suwijining garwa Prameswari. Duh penemban. Wektu dina iki wis tak antepi rasane ngatiku penemban. Aku kepengin mundur garwa mengku garwa Prameswari suwijining wanita ingkang sak mengku bakalan jejeri kalungguhaning sun penemban Guru Yaksa. Nun mangke Angger Prabu Turangga Yaksa ingkang bapa remen sanget tuwin ingkang bapa bombong tuwin mongkok sanget teka sampun tinarbuka penggalih paduka Angger Prabu badhe mengku sawijining wanita minangka garwa Prameswari awit kula nyuwun sewu nun mangapunten nggih Nalindra menika menawi sampun mengku sawijining garwa Prameswari berkahipun menika badhe lumeber dumateng sakjaning para kawula pramila saking menika Blaka Suta raosing manahipun keng bapa nyarujuki tuwin kula nayogyaning ingkang dados gegayuhan paduka Angger Prabu Turangga Yaksa syukur nggih malah ingkang bapa bilih dipun keparengaken mangertos kula badhe mundhut mriksa sinten ta wanita ingkang duka saged ngrubahaken bebeteng jiwa kanalindran paduka nggih Penemban Seksenana yektine ora ana wanita saklumahing bumi sakroping langit ning donya iki ingkang keduga bisa gawe tentrem atine Prabu Turangga Yaksa kejaba mung garwa Prameswari saka negara ing Lesanpura ya kuwi Dewi Wersini garwane Prabu Setyajin penemban sinten Dewi Wersini garwa Prameswari Nalindra Lesanpura Prabu Setyajin penemban Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang pindha kombang ngajaping tawang susah angin ngenting gone yang kalieng kanggung baksi mibar susu angin nganti gone medarno ngelmu kang sanyata Astungara sidam sekaring bawana langgeng ger nuwun sewu sampun ngantos sing sak mangke paduka Angger Prabu Turangga Yaksa ngrusak pagrayu lire piye penemban nuwun sewu
Dewi Warsini menika sampun kawengku garwa dening Nalindra Lesanpura inggih menika Sang Prabu Setyajid. Kamangka sak menika sampun ngandhut putra jabang bayi ingkang dipun kandhut dening Dewi Warsini menika sak mangke sampun ngancik yuswa Sapta Candra utawi 7 sasi. Teges sak mangke Sang Dewi Warsini badhe alampasi Ramjamas. Nuwun sewu lho nggih. Mboten kateges ingkang bapa menika cawe-cawe perkawisipun Angger Prabu Turangga Yaksa. Jernyatanipun menika perkawis katresnan kula mangertos, kula menika dong, kula tanggap sasmita. Bilih tiyang ingkang nglampah katresnan menika abotipun kaya wong nyangga bumi nanging menawi ndaraturipun kang bapa sak mangkanggen paduka nggadahi gegayuhan kepengin mengku garwa kelan Dewi Warsini mbok kula aturi supados murungaken kemawon. Kula aturi supados murungaken kemawon nggih mundhak mengke malah kedarang-darang lampahipun Angger Prabu Turangga Yaksa. Awit sepisan paduka menika sampun nyalahi pernataning jagat. Awit yaksa menika kedah nggadahi garwa raseksi. Menungsa menika kedah nggadahi garwa ugi menungsa nanging paduka menika sampun nyalahi pepes tening kodrat. Langkung-langkung Dewi Warsini menika garwanipun tiyang sanes sampun winengku ing liyan. Nanging banget nggonku tresna kawan Dewi Warsini penemban. Merga jroning pasumpenan pendak-pendak bengi aku mung ngimpi diladeni dening Dewi Warsini. Payo. Pendak-pendak Dewi Warsini ngladeni kelawan panjenenganing sun. Wah, elok timen kanane penemban. Le goyang sing tak senengi. Mula kang saka kuwi taun ana windanana ora bakal pati-pati ndawurungake yen to urung kelakon apa sing tak gayo. Lah nuwun sewu. Paduka menika sampun kewanen piye bapa? Ning atasipun sampun garwanipun tiyang sanes teka paduka ngeyel nekat kepengin gayo. Lho. Piye to sampeyan kuwi? Aku ki wong lanang, gagah-gagahe mulya-mulyane wong lanang ki nek wis iso ngrusui bojone wong liya. Mula kang saka kuwi tak mesthekake Patih Singa Mulang Jaya wonten dawuh sinuwun. Marata diake maju aku arep paring dawuh pangandikan kelawan jeneng Sirawati. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal wasilan sinuwun. Sing ngakon sapa? ban-ban ki rumangsaku kok
angger dikon angger didhawuhi ming meneng wae reka-reka ora weruh reka-reka ora krungu bahasan ora ana wong nembung ora ana wong muni lah kok padha gawe ukara dhewe-dhewe Pate Singa Mulang Jaya wonten timbalan Diwaji apa ndak kira kowe mangerteni marang pawarta ingkang sumebar warata pawarta babakan punapa teka paduka Sang Diwaji paring dawuh kados mekaten mangerti ya Pate kalamun ta wektu dina iki kandhutane Dewi Wersini wis ngancik yuswa Sabta Candra kamangka bakal nindake siram jamas nanging miturut pawarta ingkang dak tampa Dewi Wersini kersa nindake siram jamas waton dheweke nitih wujuding Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma teges Dewi Wersini duweni pepanggil rupa Pate aku percaya karo kowe iki wong digdaya kowe iki wong sekti mahambara mesti kasekten guna kasantikan apa wae ndak kira kowe duwe kepareng paduka Sang Diwaji kepiye seranane mbuh sakarepmu Dewi Wersini kudu prapta kudu mbok larapake ana ing negara Swala Bumi Pate Jumangkah anggra sesumbar awalindo bumi konsing kumaludo kuntur ketuk olah jagat pangestu karo ayab lur jagat sinuwun menapa kula kinten kula stani paduka mitados karing ngabdi kepatihan yo lahir batin kowe tak percaya minangka dadi pinta serayaning Prabu Turangga Yaksa sawana ning negara Lesanpura kepiye carane golek wujuding Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma tumuli Dewi Wersini cidranen gawanen ing praja negara ing Swala Bumi mangkiriyin piye Pate kula kinten boten sesah ketayalan mados wonten pundi dunungipun Sardula Seta lire piye iya wit kula piyambak ingkang dados wujuding Sardula Seta lho kowe arep dadi wujude macan putih ingkang bangkit tata jalma iya sinuwun pramila kula aturi mas paosaken kridhanipun ingkang abdi kepatihan sakmangke menawi ngantos kula wangsul wonten praja negari ing Swala Bumi nanging boten sareng kaliyan Dewi Wersini kula aturi nugel jangganipun ingkang abdi sekseni jagat saisine Pate aturipun ingkang abdi mboten badhe kula mboten badhe nglencati marang janji kula ya yen mangkono aja mung kandhekuning pangucap kababaro dadi pakarti tak sawang kaya ngapa kridhamu kula aturi mas paosaken sinuwun Pandhata Kadewi Saya Indriyaksa Sara Maruta Mawana Pana Margana Samirana Samirana lan Warayang wisikan magulingan imo
Ora ngira aku duwe nayaka sing iso dadi kewan kaya mangkene. Iye. Samangke kula sampun wujud Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Yo. Wah, kok malah apik. Iso sulapan barang. Dadi sak liyane macan apa iso? Saged. Kula saged dados bebek. Dados kirik kula nggih saged. Oh, aja mung kokean gunem sing tanpa guna. Pate wonten timbalan. Ndak keparangake kowe ngirit wadya bala segelar sepapan. Bala Jawa rajeg wesi buta-buta kabeh kandhinen. Supayane nderekke kelawan sak laku jantra munggon mutu-muju ning Maraja Negara Lesanpura. Disekseni jagat saisine gunemu sing kaya mangkono mau. Janji kowe bali ning negara Swela Bumi ora nggawa Dewi Wersini. Oh, tugel janggamu pajang ning alun-alun. Ragamu dikembul kawula sak negara Swela Bumi. Aturipun ingkang abdi mboten badhe ngoncat saking menapa ingkang sampun kula janjaken sinuwun. Malah kula pamit madal wasilan. Sak mangke kula badhe mboyong Dewi Wersini. Menawi sampun kaleksanan kula kedah nampi bebono saking paduka sang sinuwun. Yo, wah jan cah kok ndremis. Nyambut gawe urung wis njaluk bebono wis kono ndang mangkat. Nyuwun pamit madal wasilan. Hati-hati aja kaya bocah cilik pate. Kok nyokot kowe ana ngeling kalang cara kerwantan kontar. Angger Prabu bapa penemban kepiye menawi ngantos sing sak mangke wonten mulganing lelakon malah kriwikan dados grojokan keguyon dados tangisan. Aja kuwatir aja semelang sartane aja walang ati merban merga bakal kaleksanan sing dadi panjangkane Prabu Turangga Yaksa. Ngaten yo malah babar pisan Paduka Bapa Remban Guru Yaksa ndaturi sartane ndak utus supaya ngirin wadya bala segelar sepapan tumuju ana ing Maraja Negara Lesanpura ngombyongi sak laku jantrane Pati Singa Mulang Jaya. Inggih ngestaken dawuh nggih lajeng mangkatipun ingkang abdi menjang menapa ora ketang sambung obor colok lintang ndak jaluk supayane budal dina iki. Sisandine kandheng kaya wis purna jejiban pasewakan penemban bubarna kang padha siba ingsun kondur kedaton nonon ngestaken dawuh nyuwun pamit madal wasilan sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik ndapalang puja-puji sandirayu sak laku tindak jantramu Bapa Remban Guru Yaksa kaya wis ora ana dawuh maneh purna katining pananggilan Arsa sang nata kundurang ngedaton jeluk saking dampar kesana kinabet gambar gadring
kadharaken sangyaning muromban jadi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandura tindak nyosang Sri Naranata lamun Cinandra ubayane datan balenjani. Parso manjing sanggara pelanggatan Thank you.